Bunda Agnes bagaimana ya Net? Ana tulisannya iki selawe dienggo tatim lho. Cek dhewek iki dhewek amene ketoke. Monggo jumeneng. Oh nggih. Ngadeg iki Mas. Nggih. Nggih niki lho, Mbak Tatin jumeneng, Mbak Elisa salto. Yupras gantung. Wah, Waduh, dibales aja ngono kuwi. Yo wis yo. Tunggal mawon to niki, mboten kalih to. Setunggal mawon lah kuliahane sindene kuwi pirang-pirang. Nggih, sindene kathah ya. Cantik-cantik kok. Gak enak nih. Yo ninggal katresnan. Iki bentukane. Gak apa-apa gimana? Aku nyumbang tinggal kapan? Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya. Nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jarek dapat enggak? Oh enggak, jarek sendiri. Wah, ayo gek nembang bae yo. Pinggir dhewe paling apik sing kono. Yang mbok menawa ana sing arep nyumbang apa-apa ngono. Wong sing do diulemi ya seniman-seniman kaya Mbak Tatin. Mbuh. Mbak Tatin rawuh awan mau apa saiki terus Masih ono. Masih ono ya ono lho. Mbak Elisa ya ono nggih rawuh. Pak Toro nggih rawuh lho. Ayo to diugake yo. Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Siono, Om Toro. Yo monggo Mbak Elisa. Bahasa ono personile kurang satu iki. Pak Benyek. Om Benyek be. Ayo kuwi wajib, Mak. Wah, oh. Om Benyek. Pak Harno. Komplit pokoknya iki kok. Pak Bambang Wiji. Nyilih meke lho. Sah. Iki aku mbedhi. Walah gede kuwi. Lho, kok malah mati to, Sah? Umure Pak. Ya. Nggih, Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu. Aku isine jane kok tukang mendring iki kon munggah. Ngapunten nggih Pak Wisnu nderek mangangi bagya Pak. Nggih, pokoke nderek seneng remen menika saged ngesahaken napa jenenge? Apa ya? Didit. Iki ki udu nyewu kok kijing piye to? Didit yang cilik kaya. Waduh ya. Didit yang cilik. Peksi Margitoyo. Peksi Margitoyo. Nggih, Iya sih, menika kamu. sampun ngesahaken napa ujar ngeluaraken ujar nderek mangayu bagya. Kala wingi nggih nembe kepanggih kalih Pak Wisnu
wonten Wonobaya menika saged sakmenika sowan pangapunten Radi Randat. Pokoke nderek remen dilalah nggih sing yang disunatkan Mas Gading yang mendalang Mas Gading menika mugi-mugi saged kondang satunya Mas Gading yang satunya dan Mas Gandeng yang satunya. Pun niku mawon donga kula Pak Wisnu paringi laris. Amin, amin. Terus. Ya Mbak kowe Mbak. Nah, Tatin genti. Ya iki mung kowe Bang. Ayo Bang. Aku cok kalah kok. Karo adine kalah kok bojone kalah piye to Bang iki? Aku kalah-kalahan aku. Aku menangnya karo Degun. Sekarang ngono sok suap. Monggo Mbak Tatin. Nggih menika sampun dipun napa nggih dintekke kabeh dongane kula namung ndengaaken kagem keluarga Mas Wisnu lan sedaya masyarakat lan sedaya mawon mugi tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng pun ngaten mawon. Kok lecek di. Kowe nyumbang ora? Nyumbang padake kowe nyumbang Sumpah ora, nyumbang ora, sumpah. Nyumbang mah iki wis tak leboke kotak. Ana wong nyumbang tak sumpah. Kenehke sapa? Sing urung nyumbang Aku. Iki amplop sing ning kene kon kenehke sapa iki batu? Kayak aku sah aku ora apa-apa. Nehke Gading wae langsung aja nehke bapake. Kalau nggak ketara nih, arep golek-oleh apa piye? Madhep rono ngerti rono. Aku wis Nek ra bayaran kok ingak-inguk to ki kudur. Oh, iki gali ya Bu, mboten penak. Ayo Ibu duluan Bu. Saben bengi. Jengklenge mboten yuk. Jengklenge mboten. Ayo manut. Mboten sanggih wong ora gelem ngadeg kok. Ya mbok kowe sing ngadeg le. Mas Bambang ngadeg-ngadeg. Ora aku. Aku nek ora dobati ora ngadeg. Oh. Asih nom kok seloyo. Yo ketok iki men rada ndagel ngono lho. Yo nek asline isih ngono aku iki. Bojone Aku urus sing nom-nom kene isih hawa padake. Nek karo aku mesti lemes kowe. Yo delok-delok servis. Ngombe anggur, Alum ning gelas iki alum. Nek aku wis ngombe anggur ya empuh. Aku ketok widodari ya. Nek kowe kampung aku. Engko tak mendem sik yo aku yo. Ya, Tak terke mulih. Malah mendeleng. Ayo. Kona. Ayo Mbak Elisa. Ya nyumbang ya moro arep. Pengen iki manut aku. Pedhi aku naruh Bu Pras senior. Jo wani-wani. Yen memanja mengkaro janur kuning Monggo Mbak Tatin malah didis. Mboten didis iki lho kena mimik apa apa iki kewan cilik jenenge apa? Kepik. Nah aku jenenge mimik. Loh. Nah jenenge apa sah? Kepek ngono wae. Kaget aku yuk. Aku kaget aku. Aku lek ngandani Ki Suharno kok. Sinden nekat jak saru ya. Tole Gading udut-udut apa kok iki? Nyah, udut. Ayo Dalam Mas ki ape Gading. udut. Mas Gading, ayo ngenyek-ngenyek bode. Mas Gading mbok dibajing-bajing ki Mas. Ora apa-apa Mas. Biasane kowe Ajeng tamu ndi Mas? Oh ana tamu aja. Ngitung sumbangan. Mas niku Asli. hasil pira diumumke Mas ya. Men penonton ki do lega ngono lho. Oh Mas Nanang ora tombo kok. Ditenane gampang. Gua anggere dipamiti raine Semringawi itu oke. Ah.
Sentimen nih arah aku ya. Ora sing isro ki kesban ket mau. Aku demong ki mau dikistro karo kesban. Terus liyane sapa, Bu? Buke? Oh, request buke. Rekku ilang. Gowo tara ajar kuwi ngono direkku. Maling rek kowe. Ambeng rek kok opiane nyawamu ngono agek opi ora apa-apa. Lah diudut ra nderek ya kacau kok kuwi yang ngedep rek kok rek kancane mbok saiki. Rek ditandheke nyawa. Oh, minggat kok nyangking rek. Parian. Tinggo sapa? Dalang-dalange sik nah. Ya sinden-sinden sik iki ket mau dudu sinden. Toro sik ayo parian toro. Ora Aku ngomong. ora siap, aku urung siap aku. Ayo sinden-sinden sik. Kelune Wisnu. Nah. Yo saka sinden sik kiri-kiri. Ayo Dik, jak kenalan Dik. Temane Supitan. Namine sinten, Mbak? Ah, temane iki siji Supitan, loro nyumbang. Apa nih ya? Tema anu ki lho, tema parian ki lho. Ya. Yo kenalan iki karo sinden. Sing muni sambatan mau coba. Kenalan ra apa-apa, namine sinten, Mbak? Kenalan karo sinden. Sik putih. Iki manut sing kira-kira melek sing endi? Melek kabeh kowe iki. Seleramu sing kepiye? Resik. Sing kaya ngapa? Ora apa-apa didelok. Iringan ki mung ketok susune tok lho nek sing iringan iki. Wis kok kesne. Full care. Heh? Ayo kowe sing akon ayo. Ayo akon parian. Parian. Ya. Wis to kenalan. Oh yo kenalan dhisik, kenalan. Parian wae, Dik. Kok lugu banget apa iki? Kok lugu banget ya kae. Ayo kenalan. Kuwi apike dalang ora udut iki ora kaya Tara, urung mayang wis apa rokok sik. Bener duduk Om. Oh. Ora apa-apa nek ditangkap tenan iki rasa udut nek ngene iki udut ora apa-apa. Iya, mengko wae. Ya. Mengko wae Om. Di ibu lu kayak nonton dah. Medeni ya kayak gitu. Ibumu nek yang iki ngantuk wis apa-apa. Bu siji ya, Bu ya. Oh, gedek-gedek lho. Ya Bu ya. Bu. Nah. Sing tanggung jawab Om Toro. Iki ana loro udut apa cimeng? Ayo tojak kenalan, sini tojak kenalan. Kayak parian wae Om. Kayak parian wae Om. Oh, kowe kenalan dhisik ya. Nah, kan beda iki biasane sinden warga laras kan pacane beda to, iki beda tojak kenalan. Coba.
Ayo dalange kok ya. Isin kok kowe? Aku ki celingus. Isin aku. Ora Kaya nang sekolahan. Kaya sing ngajari Febri kok. Biasane Lila Pep. Ayo, Nduk, parian, Nduk. Oh, lah sidone kagetan lho ora. Ayo, wis sak isamu kowe. Ayo. Okta jenenge Okta iki. Sugeng dalu Mas Dalan. Sugeng dalu, Mbak. Nah, Dek. Nek karo tawita terus sugeng dalu. Lah. Ben ketok cool. Nderek nepangaken nami kula Oktavia. Oh, Mbak Oktavia. nah. Nggih. Langsung nganggo puisi dalang iki nek kenal Ya. langsung puisi. Nami kula Mbak Okta. Oh, Mbak Okta. Oh. Atiku atimu, ah coba. Atiku atimu. Ah ora ah. Ora om. Kowe kita ajari setelan je. Mbak Oktas kok ngendi, Mbak? Oh, saking Babang Lipuro, Mbak. Babang Lipuro, Mbak. Nggih. Oh, nggih. Ya Kang. dene saras. Lagi mbah tak takok. Mbak rencang kula tanglet IG. Niki lho, do tanglet IG Instagram. Sik nika lho sik rada mecucuni ka lho. Sapa jenenge sapa sik takon? Fadli kalih gadang. Oh, Fadli. Wah, dene gadang iki mbok ya langsung tes ngono lho, Dang. Wong iki padune nek dibutuhke dhewe arep melu nulis kok. Ngerti aku, mudeng aku. Oh, jan. Pariane Mbak Nggih. Okta, parian. Monggo, parian, Mbak. Ngono. Nang desa Manding, Desa Manding. mlaku-mlaku, Mugi Mas Gading tansah rahayu. Amin. Amin. Gadingnya loro ya. Semua gading. Jejere. Ah iki ginuk-ginuk. Tuh takoni le sapa jenenge ngono. Sinten, Mbak? Halo. Sinten Mbak namanya Mbak? Saya Intan dari sini saja, ampun ya Mas. Wah, IG-ne ora Rasa randa iki. Instagram. Ora, mboten. Tuku tahu karo trasi. Mugi Pak Wisnu sumbangane Badri. Amin. Lah iki tepat sasaran. Kok apian banget sih. Ketara nek dijak terus ya. Makasih lho tandungake karo dalange ya ngono kuwi sinden ki ya ngono kuwi. Ya jejere ya iki ya saka adoh. Sinten, Dek? Kula Dian, Mbak. Takoni lek saka ngendi ngono? Saking pundi Mbak? Saking Bambang Lipuro, tanggane Keswan. Wow. Asline ngendi? Lampung, Mbak, asline. Ah, Lampung. Aja ding bapakne galak banget aja. Kita yang meneng ning galak ora umum aja. Ya, parian. Ana piring ngwadah tempe, muga Dek Gading Seneng tempe. pinter sekolahe. Tak kira ora muga Dek Gading seneng tempe ngono. Mantap ya. Buduko. Bulurah. Lurah wah. Ngeduke derajat. Bulurah. Kowe dosa lho kowe Kak. Padahal wis ditangkap. Kowe ngedurke derajat. Padahal wis ditangkap. Bulurah ya dadi buduko. Ayo lorot to ya. Bulurah kamu kan bulurah. Lurah ku bahasa Dunguange menengku kon camat kowe camat ngono mantoloke RT. Bulurah kamu kan bulurah. Monggo bulu. Mangga bulu. Napa niki, Pak? Tarian dulu. Nggih. Nggih. Tuku emping nggo oleh-oleh. Mugi Dek Gading dadi bocah soleh. Min. Mbak Tatin. Oh, iket mau nyanyi wae urung sak parian no. Piye ta iki urung lho. Ya engko dilompati. Ngene sih lagi engko ngene-ngene ngono. Apa ya? Wis dinggo Parian. pariane. Tuku tahu
mangan tahu. Entek telu. Ketok nek kowe. Kagem Mas Gading putrane Mas Wisnu. Selamat menempuh bentuk baru. Wis suwe. Lah ya kan bentuknya baru. Wis keterong 2020. Wis Yo yo ana wis suwe ning ana bedane tetep ana bentuk barune. Lah iya to. Tukul rambute, Pak. Biyen tak urung. Wis. Mbak Deni, monggo Mbak Deni. Jupuk watu. Arep go bandem. Kok cukup watu arep aja bandem Mas Wisnu lho, aja lho. Soale jupuk watu iki karo Wisnu iki padha une aja ya. Ya. Mugi keluarga Pak Wisnu pinaringan ayam tentrem. Amin. Ayo yu. Kok njuk penak. Nah sing iso sing elek terus saru yu. Jajal yu. Ra iso. Nah yo. Sinden baik-baik kepabrake. Baik-baik apa? Ya. Enggak aku ngombe anggur wis yu, tenang yu. Hah? Ya njoko ning mburi kelir ya Le. Hei, ya wis beres pokoke yu. Mburi kelir jogangan kok yu tenang wae. Ya ora apa-apa malah iso kungkum. Ha iya. Paten ra kuyuhan yoga sing nguyuh. Ning Jakarta tuku pete. Mugi Mas Gading Bramayuda wis mari titite. Ya wis suwe banget kok. Wis 3 tahun. Ampok menawa wis mblenyeh. Tak tambanane kene. Le nambani cara piye yu? Disol kanthi lami. Oh ya wis. Yuk Aku wis ditambah. matratap ya. Panas udan udan. Aku ben lolos. Panas dhewe kok panas udan apa? Ben lolos. Lolos ngakon tok. Ayo mikir. Penak aku. Apa ya? Pagelino ngombe susu sing akeh. Pak Wisnu muga amplope akeh. Amin. Amplope to. Isine sing penting. Panas udan panas lengaling capek gunung Bisoak caping gunung. Nadyan
Kok sepi yo nggih. Kali aku ki. Nggo mayang Om. Niki Mbak Elisa, Mbak Tatin. Enten pamundutan saking Pakde Putra Dikari Gina Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek mangayu bagya mugi anak lanang gading Bramayuda dados putra kang soleh taruna ngungkuli bapa. Amin. Nyun request ngundang anak Mbak Tatin kan rawuh le supados minggah panggung. Sing nyekarke tak paringi tali asih Rp 1 juta mangkin neng rek Bunda Agnes. Bunda Agnes hilang genah hilang kowe hilang 800. Bu duitnya transferan Pakde Putra Dikari Gina nyorong 200 le. Wah wis ora apa-apa. Mbak Elisa ken nyekar ninggal katresnan le. Nggih. Pripun? Menika terus lagi. Iya dong. Oh iya, lagi. Nggih ninggal katresnan mawon to nggih. Nggih. Bang niku sing niku pon wau. Nggih. Menika jumeneng lho tulisane Mbak Tatin nyuwun jumeneng lho. Lah ini kira apa nembé WA gitu Pak. Nggih. Mbak Tatin jumeneng. Kalian Mbak Mbak Elisa. Elisa sisan nggih. Nggih. Mangke Bunda Agnes bagaimana ya Net? Ana tulisane iki selawe dienggo Tatin lho. Kok ora langsung nanggon aku wae ngono to Pak Dikari. Karepe. Cek dhewe iki dhewe amene ketoke. Monggo jumeneng. Oh nggih. Ngadeg niki Mas. Nggih. Nggih niki lho Mbak Tatin jumeneng, Mbak Elisa salto. Tenan ngono kok. Lho niki. Ah. Oh nggih. Yupras gantung. Wah, Aduh. dibales aja ngono kuwi. Terus kowe ngapa Mas Tara? Aku macake WA. Yo wis yo. Setunggal mawon to niki. Mboten kalih to. Setunggal mawon lah kuliahane sindene kuwi pirang-pirang. Nggih, sindene kathah e. Cantik-cantik kok. Enggak enak nih. Yo ninggal katresnan. Iki bentukane. Enggak apa-apa gimana? Aku nyumbang Tinggal kata. Ya kalian yang kerja kok malah. Oh iya. Nyumbang tenaga tapi dapat baju. Oh enggak, baju sendiri. Jarek dapat enggak? Oh enggak, jarek sendiri. Pesakno Pak. Ya, ninggal katresnan monggo. Seka aku ya. Saka kene Sang. Hah? Buka celuk. Dilanggam sik. Oh ya. Sepira apa iki? Awene. Nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwari malan wangi. Mugi-mugi kasih
Ya karo olahraga. Wes. Sono apa mundutan ta ya? Sopo buka WA ki? Terus? Ya Om. Menika Mas Bambang badhe akrobat menika. Monggo lajeng kemawon, monggo. Ibu-ibu, mbak-mbak presiden menika. Monggo. Monggo Mbak Okta. Monggo kula aturi tampil ke depan. Tutuk, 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 tutuk. Ayo, yuwah. Ya apa? Loh, wis disorak-sorak. Iya. Pripun Mas? Lah kula mboten pripun-pripun jenengan purun jenengan purun. Jenengan pripun? Napa? Pripun? Nah, pripun? Pripun Pak? Monggo lajeng lagu napa? Mas Gading nyuwun lagu napa? Lali janjine mawon. Lali janjine. Menika wonten saweran menika. Monggo. Ya, wonten saweran. Suwung ta niku? Mboten wonten di 20.000. Niki dit sawur wau nika. Dibawani nggih. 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 Napa Mas Geter bawane Mas Geter? Ora ngerti. Bawane apa? Mas Gun ya. Bawa ya Mas Gun. Mas Gun. Bawane apa takon? Mas Gun dueti. Monggo Mas Gun, kula aturi bawa Mas Gun. Kula aturi jumeneng Mas Gun monggo. Boten ngeten mawon, engko ndak malah do gayeng mangke. Ya tak gawe sepi ya men ora do rame wae. Aku arep turu malah do rame wae. Dino kecerakan apa ya? Jemberet-jemberet ya. Kok cangkemku sing elek ya? Dino Minggu kang tak tung anti tinamune iya anane pijarasa moyo iki digawe malaran ayo ngono ku tak apa ta malah ganggu wae ilang kok aku malah pintar golek menang kok sih Mas alasan ngandar-andar angan dukung
aku wis ora percaya
Mone jan. Sampun toh. Nggih, sampun. Niki tesih enten pemundutan melih. Assalamualaikum Mas Dalang Gading. Kula Pak D. Pak D sapa iki? Pak D mu Baget tergandrung. Apik ya ketoke Om. Kula Pak D, mulen apa mulen? Oke, seragen kolam renang, request gending pepeling, salam khusus kagem Dik Gading ingkang kitan dalu menika. Mugi dados putra ingkang soleh patuh sujud dateng bapak ibune. Oke, berarti pepeling. Pepeling Kang Yekar. Sinten iki Kang Yekar? Kur ya. Kur mawon malah. Langsung mawon berarti. Pepeling. Ora nyumbang lalen.